Triwarga Tunggal. Triwarga Tunggal. Memang untuk Anda. Sajose. Hoya. Hoya. Tambah sidik Mas. Iya. Oh. Hoya. Ayo. Ayo. Jojo. Gendis. Rinda. Hoya. Ayo. Sut. Yuk. Iya.
Biru
ya, aku, ya. Ya oh. Di barat gunung, di timur gunung, dengan dekat pohon kelapa, melihat bingung, tidurnya bingung, benar tidak menjadi bangga. Ini hari menanam timun, nanti sore menanam kelapa. Ini hari kita berkumpul, nanti berjumpa lagi.
على نبي يا صلاة على رسول في أشرف في الله إن الله غفور jadi warga Tegal Jepang itu kan yuk oh ya Saya ini sedang menari, saya ini sedang menari. Tari putri si kuda kepang, tari putri si kuda kepang, bikin hati suka dadanya. Kedis Boya Yuk
hati goncang, pikiran melayang. Tapi jangan mata keranjang, nanti akibat ditempel orang. Iya yuk. Yuk. Yuk.
Mas Guntur? Sampun dadi. Wes. Nggih. Iya iya Mas. Sampun nih dereng. Oh. Nggih. Monggo Nggih. katresnan sejati. Katresnan sejati, nggih. Ya tante ini Bang aja semua. Sik kae lho Mbak Tata mosok ya. Sik kae lho janji. Aset ning Korea wingi lho. Sek triwarga tunggal. Amriksani Triwarga Tunggal, mau pilih kanca-kanca dulur-dulur yang berani joget di sini. Di hari ini Wedang Uwuh memberikan suatu door prize. Siapa yang mau joget bersama penari-penari Triwarga Tunggal, monggo silahkan ke sini. Door prize-nya Wedang Uwuh, monggo. Monggo sepeda mari. Ingkang kasedu monggo joget bersama penari-penari Triwarga Tunggal. Ada door prize-nya, monggo.
suci mangki ora ayu jaja sampun kata Iki sampun sampun jadi sampun. Nggih, Nggih. apa to mau ki jenenge, Mbak? Apa? Apa kuwi mau? katresnan Katresnan sejati jarene. Ini. padha sing wingane Korea ya Pak Bu. Sik pinginane kae Ah, kok. iya. Kok aku ora dijak to ning Korea kapan nih? Wah lah, wingi Sita kepayon dhewe. Aku iki ning Hong Kong Oh, soalnya. ning Hong Kong. Ngerti ya wingi ketemu ning Jepang. Iya apa lagi Mas semoga Heeh. Megat Katresnan tresno. Putus sejati terus cinta. megat tresno. Mas, zaman saiki sih. Ya ampun, isih putus cinta. Heeh. Iki lho. Sapa? Oh, Saderengipun dipun lajengaken menika wonten pengumuman Mbak Sita. Anjing apa, Mbak Tata? dipun Mbak Tata. Mbak pilih penonton ingkang wonten yang berani maju Nggih. nyanyi nari bareng penari menika wonten door prize berupa wedang uwo. Nah iki sadene ditambahi duit 50 saka tuan rumah. Oh. Hek ya. Lah kok ora aku wae to Mas? Lah aku ket mau wis joget lho, Mbak. Yo joget iki. Lah iki. Hek ya. Ya. Loh. Ora apa-apa. Injih lah. Ini. Oke. Oke. Yuk maju ke depan, namanya siapa, Dek? Namanya siapa? Dek Dela, rumahnya mana? Panjatan 5. Wah, luar biasa. Saka Panjatan. Waduh lho Mbak iki, Mbak. Dan- Heeh. Sama namanya. Iya. Ada bingkisan dari teman-teman Triwarga Tunggal dan juga ada door prize dari tuan rumah tapi syaratnya joget bareng Joget. penari. Oke. Mau enggak? Mau? Joget sikik bar kuwi engko bonuse. Iya. Langsung lagunya apa? Kowe iki wis oke banget loh. Heeh, segara madu. Segara madu, Nggih. Dek. Ini yang satu dibawa dulu door prize-nya. Nanti uangnya dari tuan rumah setelah kita joget bareng, oke? Iya. Langsung dikasih. Setunggal bakal setunggal semua gocok. Aku lo gelem loh Mas tadi. Halo Mas. Tadi tukang door prize gelem Oh, loh. oh. Iya. Ayo. Terima kasih. Asik goyang dong. Mbak Dela. Mbak Dela. Rinda. Beni sepi sonor beri kebayangmu tansah berbeda apa kataku marang sliramu ingin lawan soryane esokmu Suwemu hatiku yen kaki ing sarina ing sadar Matur suwun kulir tertopi Prabuyung tresno tumung ing ati Goyang. Sampai bawah. Ya. Seliramu
rasa tresno uga sliramu Kang citra kayana sekarang segoro maju Sangit ingin rasa tresno uga sliramu Kang citra kayana sekarang segoro maju Kayana asmara segoro maju Terima kasih Mbak Dila. Sukses selalu. yo yo Oi. Oh ya. Ayo, ayo. Kotor, kotor. Mari kawan kita bergembira, bergembira penuh sukacita bersama keluarga tunggal cantilan saking dusun kidulan. P pak pak P pak pak P pak pak P. Oh ya, yo. Yo, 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 yo. Rinda, Rinda. Zao, zao. Jarum, jarum, wong manis dikasih jarum. Jarum, jarum, wong manis dikasih jarum. Jarum manis, wong manis tandanya sayang. Minta cium wong manis dikasih cium. Dikasih cium. Minta cium wong manis dikasih cium. Cium di pipi wong manis mana rumahnya. Jarum, jarum wong manis dikasih jarum. Ojo ngono, ojo ngono. Jarum, jarum wong manis dikasih jarum. Jarum beripi wong manis tandanya sayang. Oh ya. Rumahnya mana ya? Yoi, betul. Oh ya. Petri Wargo Tunggal, anaknya Mbak Mingun. Pertama Mbak Mingun Pawang. Monggo Mbak timbul. Alon-alon. Sitora Mas Juni. Lagunya. Lagunya Sitora. Iki Derek. saking senengnya Pak Mingun dadi yo. Ayo nek ora seneng aku gawe. Alon-alon dinyanyikan. Iki bibite Mbak Mingun Triwarga Tunggal Pawang iki. Ketake wong padha lunga yo ketake mampu ya. Nggih, alhamdulillah. Nek didadekke Pawang. Ya bel. Iya, dikasih lagunya. Harusnya engkau
Yuk, yuk, yuk. Ayo cong, ayo cong. Oh iya. Oh iya. Yuk, yuk, yuk. O E hoi. Dong lirik sing kira-kira yen dong lirik sing kira-kira sing dilirik ora rumangsa. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk. Monggo Mbah. Yuk. Selamat, selamat, selamat. Selamat. Ibu ingkang kagungan dalem monggo kasuwun ing mriki. Monggo. Ibu tuan rumah. Oi. Ya, Inga. Iya, iya. O E yo. TBT. Monggo ingkang dalem monggo. Yuk. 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 Bong suwuk. Wakil itu. Yuk. Hi. Ah. Yuk. Gondor. Woi.
Yuk. Suti habiskan pinggir kali singkot di Allah singkot di pangapura kalubuk kali jalan ngerapi sengote pakai kono dilani gantung dapat sing ora oleh anak ini tok wis mati kampung Iter pengarep-arep terus diangkat bener yo ya yo Suti habiskan sembuh gadis Kondur. Ayo. Ayo gula. Oh yes. Yo. Kondur.
Layung dilayung, layung dilayung, sekar melayung. Sekar melayung. Layung dilayung, layung dilayung, sekar melayung. Sana sini sama saja. Layung dilayung, layung dilayung, sekar melayung. Layung dilayung, layung dilayung, sekar melayung. Sana sini sama saja. Sama saja. Tresnawati, Tresnawati digawe wuyung. Digawe wuyung. Tresnawati, Tresnawati digawe wuyung. Wuyung nalendra satrio ing Madukara. Ing gegana Sumana Jaya Kartika. Ing gegana Sumana Jaya Kartika. Lamun pira kumati sing pangabaskara. Yuk. Boya. Ayo Bin. Kader. Selamat. Yuk. Oh. Yuk. Yo ya. Hoya. Oyo. Yo. Lepas. Yo ya. Yo. Tambah nih. Dibantu. Ya Pak Cip. Selamat. Yo. Hoya. Yo. Yuk dibantu. Ayo Bu, dibantu Bu.
tresno ati digawe wuyung tresno ati digawe wuyung tresno ati digawe wuyung tresno ati digawe wuyung wuyung nalendra satrio ing Madukara satrio ing Madukara suping emas pikir karetno suping emas pikir karetno suping emas pikir karetno suping emas pikir karetno karno jaya satrio ing Madukara. Yo Pak Yakin. Woi. Yuk. Oke. Yo. Yo ya. Yo. Oh ya. Bandur. Woi, yo. Wah. Ya. Karyo, bandur, yo yas. Yo. Wes. Ayo Bin. Ayo Mas Jojo. Capilan wiwit purwa madya lan pusaka monggo sami janji ngaluri kabudayan seni tradisi pilih wonten lembar Sukasita kula Sagung Gurisati mekaten anggen kula sasmangipun tumatan jalan sami kula awit keluarga ageng paguyuban sanika dalumpit Triwarga Tunggal ingkang mijil saking dusun Kidulang Salamrejo Sentolo Kulon Progo Ngayodya Kato Hadiningrat ing bilih
anggen kula cas panglipur dumateng bejaran sami saking Purwo Madya Lantosono. Kula sak kanca nyuwun gunging samudra banget sami. Rahayu, rahayu, rahayu ingkang sami pinanggih. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.